Pengen rasaku peperangan iki enggal rampung. Nggih kula mangertos. Ugi kemawon sunaring perang bakal purna sareng kalian Pangkuna Paduka kami. Astungkara. Siaga nampi sedaya ngelampahan menapa kemawon cerkah sunyatanipun kula menika jejering wanita ingkang minengku dening senopati pepeting. Soko ingkang ampuh menika boten wonten ingkang saged nglangkungi pangestunipun ibu kakang. Kabeh ana titi wancine ya. Up.
lah menika to warnanira tilasing nata Ngesina Prabu Suyudana. Ingkang sampun hangadani perang agung Bratayuda Jaya Binangun. Tawur pranawan ingkang ngarai para Pandhawa ing sawetawis masanggrah. Goreh rongeng kekes angges tiasing Prabu Joko Pitono menggali kuburing para sinepati agung ingkang Eyang Bisma ingkang bapa Begawan Durna yang saking para sinepati bekos kaya teksaka gereng kaya Sardula tepat jaja tampil wentis teka mangkono ingkang Rama Mandara kemiwarakanta kawangga ingkang tansah boreh sungkawaning kalih Sang Kurupati. Para Tayuda
Abdi menika awit saking kodrate Sang Akarya Jagat. Paduka ketah kewutan. Perang Barata Yudha menika dumadi menika awit saking kersa paduka Beladi. Menawi to paduka Gresula getumel luputake kiwa tengen kula anggep luput menika. Babuguring senopati pepetingan menika minangka bukti. Minangka bukti bilih manungsa menika tangeh lamun nyundul marang kurbane kang kaoso. Minten menika Duryudana ora betah sesorah. Ora butuh. Wejangan ora butuh. Nanging ingkang kula betahaken menika para senopati, senopati. Tansah bekti lair batin kalian Duryudana. Dan malih nalika semanten Brata Yudha ngantos dadi negawit awit kuping kula dikileni lan menungso kang jarene saguh nyernakake para Pandhawa saguh remuk dadi sawung utung dadi balung ning nyatane isih matek jegrek malah jireh getih mulur muka kacacih lagi caci mas menika les siap yani ora benar les Surya Putra Narpati ngawongko les menika Kalomun sewu yai. Mboten napa pun Kakang Cumantaka sumelapur dhateng Paduka Yayi Prabu Kurupati. Nggih. Najan Narpati Ngawangga menika tiyang ingkang bodho. Najan Ratu Ngawangga menika tiyang ingkang jumbluk. Namung taksih saged anggagapi dhateng pundi lereking pangandikan Paduka Yayi Prabu Duryudana. Kula mangertos bilih nggih namung Paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang sampun paring kamulyan saha kamukten dhateng pun pasukarno. Pramila saking menika Yayi. Benjang klethekeng Bagaskara ing gagat Radina sisih wetan. Dados wiwara umum-umum kula nyuwun pangestu. Kula badhe ngrantani sraing Pandhawa Yayi. Rentengin para pendho. Nanging Yayi Prabu. Angsah kula ing payudan mangke. Urung tapurmu Narpati Basukarna badhe aben ajeng. Kaliyan panengahing Pandhawa inggih Janaka. Ingkang dipun kusiri dening socaning rat tadhoring jagat inggih Sri Kresna. Mila supados babak saha timbang
anggen kula majenging pabaratan ing mangkenipun kula nyuwun dipun kusiri dening Rama Prabu Salyapati Ngandaraka yai. Iya. Matuan sapa sagongan karo prangan mulih.